dalang ngono melok mbakku aja lungguh kene bocah iso kene iki nek aku lho gak apa-apa kene Bu nah lungguh monggo dipun rasaken mikipun badhe ngaturaken menapa Kang Mas paling tepung sinten paling asma sinten Mas Mas sinten enake wis padha ae mas-masing nggih monggo ngaturaken menapa kangen ati monggo duit napa piyambak ingkang pundi nggih monggo nah kangene ati cocok karo sing tak rasakno tenan nggih alah anu Mas kanan apa kiri idul kulon dalange bingung bingung kabeh ah kanan sing paling kanan lah bocah sing irunge pesek iya iya ora sing pesek kok pesek itu apa tidak kresek tidak kresek tuh Pak motor metik ya masih pesek tapi cantik anu oh lali aku urutane mesake kono kesel ku capek tak kasih pring kuning mentolong kali sapa ora kepengin ngetok lencer kuning berarti sapa sing ngrasa kene durung tau ketemu nah kok kok tak monggo dados kangening ati ya Mak di tawangne wis ayane ora suwe tawangne